Mas malah melarang mereka untuk ngelakuin itu. Bisa sih, karena aku. Aku menjauh dulu dari Mas Davri sekarang. Syifa. Yes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, bunda-bunda pecinta Taju Cinta. Di video sebelumnya kita sudah membahas semua puzzle-puzzle yang ada di dalam trailer kita hari ini. Dan di video ini kita akan menata rapi semua puzzle-puzzle tersebut dan kita tarik ke dalam alur cerita. Jadi, untuk episode nanti sore tetap saja akan diawali scene di mana Dafri, Ica, dan juga Siva pulang dari masjid, Bun. Di situ Dafri agek gendong si Ica Gemoy. Nah, pas gendong kuwi Dafri mendapatkan petunjuk, Bun. Nek Alina akan mengalami kecelakaan apabila pergi ke Bandung. Nah, dek nih pas nyebut kuwi kan agek entuk petunjuk. Wah, Alina ngono kan dapat bayangan nek Alina kecelakaan toh. Dene otomatis Alina arep kecelakaan muni ngono toh. Ning nyebute metune suarane mung Alina tok. Siva ning ana ning kono krungu. Wah, langsung ana rasa-rasa panas panas panas. Siva mulai rada, "Aduh, ngopo iki kok bojoku nyebut-nyebut jenenge mantane?" Di video sebelumnya tadi banyak sekali bunda-bunda ternyata yang pernah mengalami momen-momen di mana suami iki karo karo bunda-bunda iki gendro mung goro-goro mantane. Padahal Dafri, ingat-ingat, Dafri dalam hatinya ki mung ono Siva. Alina kuwi hanya saudarane si Siva. Tapi Dafri kan orang baik. Ra mungkin ya, Bun. Dafri memang bojone Siva, iya toh. Alina dulure, nek ngerti Alina arep kecelakaan ini terus cuek-cuek saja, nggak peduli. Nah, kan nggak mungkin toh. Dan itu pun si Dafri nyebut nama Alina dikarenakan ada bayangan ono sekilas ngono. Alina kecelakaan ngono toh. Nah, sehingga dekne nyebut nama Alintut. Nah, nggak, bunda-bunda iki mau ono ya tetep ada ya, namanya subscriber bagus kan banyak. Ono sing, "Dafri anu ora setia, kok iso-isone bayangno Alina." Kuwi ra bayangan, itu berkah indra keenam sing menunjukkan, Bun, bukan Dafri membayangkan Alina. Sekali lagi, bukan maksud hati Dafri membayangkan Alina, tapi indra keenamnya yang menunjukkan kalau Alina mau kecelakaan. Ngono lho ya, ngono lho ya. Diseneni lho Dafri gitu. Bisa nih, tapi tidak apa-apa. Saya nggak boleh bantah. Karo bunda-bunda bantah, aku wong lanang tetep kleru toh. Oke, lanjut. Nah, setelah itu ada syukuran. Yo rak syukuran lah. Dafri ro Siva diundang Pak Rahmat karo Bu Nadia karo Alina ngobrol mengenai anu, nek si Alina karo Ilham itu akan anu ke Bandung dan mau nikah lagi. Mereka diajak berunding bersama karena merasa saudara. Dafri, Siva, Alina, Ilham itu kan saudara. Yo najan kacau balau ceritane, maksudnya iki Alina karo Siva kuwi kan anake Pak Rahmat. Tapi oh, anake Pak Rahmat. Siva anake Pak Rahmat dan Alina anaknya Bu Nadia, bojone Pak Rahmat. Pokok kacau balau gitu. Intinya intinya seperti ini. Si Faro Dafri tetap diajak rundingan, diomongi secara resmi nek Ilham karo Alina arep nikah maneh. Di situ Dafri sedikit berulah. Berulah gini, Dekne mencoba melarang Alina untuk pergi ke Bandung, tapi kata-katane bukan seperti itu. Dekne, "Jangan lakukan itu." Nah, orang sehingga nek muni "jangan lakukan itu", orang-orang itu akan mengira kalau Dafri melarang Alina untuk meresmikan pernikahannya mereka berdua toh. Nah, salah pahamnya di situ. Siva sing pertama rodok cemburu, kedua malah dipanasi dengan dekne melarang mantannya mau meresmikan pernikahannya. Ki wong ki seneng karo Alina apa ki ngono. Si Siva kan pikirannya kayak ngono kuwi. Akhirnya nek Ilham karo Alina tetap akan melanjutkan perjalanannya menuju ke Bandung. Maksudnya ini tetap mangkat ning Bandung walaupun si Jupri melarang. Nah, pas mulihe kuwi. Dafri ro Siva ning dalan ora enak to padune ngarepe wong tuane. Nah, padune ning dalan, Bun. Pertama Siva nakoni kenapa Mas nyeluk kan Mas to, Mas Dafri kui melarang Alina untuk nikah maneh. Itu kan baik ngono. Dafri sing ditakoni malah mematung. Dekne bingung mengatakan nek dekne punya perasaan nek si Alina mangkat ning Bandung kuwi arep ono kejadi kecelakaan. Dafri bingung lek arep ngatakno, age arep ngatakno si Siva kuwi wis mutung kasarung. Terus dekne iki, "Ngopo to, Mas?" "Ya udah, kamu itu memang tidak mengerti ini aku." Nah, terus Siva lunga mlayu mulih ngono. Sedangkan Dafri sing ditinggal kuwi dekne bingung dengan perasaannya. Dia marah di situ, marah wah ngono wae, bengok-bengok dhewe, ora ono Siva. Tapi ning trailer hari ini kan marah dulu baru Siva pergi toh, kebalik, dibalik gen kita tersesat. Jadi tak lurusno. Jadi Siva wis lunga, Dafri agek ah bengok-bengok dhewe seperti itu. Siva sampai rumah langsung mlebu kamar. Ndekne ndelok fotone. "Mas Dafri sudah berubah. Mas Dafri sudah tidak mencintai aku lagi. Aku mau pergi saja dari rumah." Dan langsung ngukuti klambine kabeh. Ini ada dua kemungkinan. Satu, Siva lunga ning gone omahe Pak Rahmat, Pak Usman, omahe Siva sing dhisik, atau dekne pulang ke rumah si Andre. Nek aku menurutku si Siva pulang ning gone si Andre, soalnya cedak, nek ngambeke cedak, engko iso disusul kae lho, Bun. Terus nek ning gone si Andre ono sing ngeneng-ngeneng, ono Teh Kaila, juga ono si Andre to, gen mereka rukun kembali to. Terus Dafri sing bengok-bengok ning dalan kae, setelah atine rodok tenang, ndekne mulih. Sampai ning omah bojone wis ra ono. Siva digoleki ning kamare Ica ra ono, ning kamare ra ono, sehingga Dafri atine keronto-ronto, mewek-mewek ning kono. Wah, seru iki, Bun. Wah, ditangisi bojone. Ndekne bingung. Soale ngene, arep golek Siva ndekne ra ngerti, nelpon yo mesti ra diangkat wong agek ngambek. Waduh, tapi ndekne juga kepikiran kok nek Alina meninggal piye, bingung ndekne iki. Terus sampai bengi lek kebingungan, ndekne ngecek lokasi di mana bayangane ndekne kuwi si Alina kuwi kecelakaan to, diparani, dan beneran sampai di sana pas Dafri ki ngerti le Alina karo Ilham kuwi kecelakaan mak jegler. Dafri mung iso nangis, wis mripate bar nangis menyesal mergo bojone gek lunga. Terus yo ndelok ngerti Alina gek kecelakaan. Nah, vitamin-vitamin ini nanti saya bahas di video selanjutnya ya, Bun, yo. Sampai di situ dulu. Soalnya ora nyandak iki, wis wektune wis entek 8 menit to. Vitaminnya apa wae? Vitaminnya contoh contoh contoh. Bagaimana Alina, si Siva kuwi dicepcep karo si Andre karo si Teh Kaila. Kan dhisik sing ngomong yang penting komunikasi. Sing muni ngono Dafri karo si Siva to, saiki genten diwalik. Terus mesti Jupri akan menyusul ke rumah si Teh Kaila. Nah, vitaminnya lho kok tak bocor totalan. Oke, ketemu lagi di video selanjutnya, tapi bar Jumatan. Saiki dino Jumat. Yo toh, bagus kudu Jumatan. Engko bar Jumatan langsung rekaman info vitamin-vitamin yang akan ada di episode hari ini. Oke, mantep toh? Oke toh? Jadi bagi bunda-bunda yang baru saja menemukan channel Pak Kus TV ini, jangan lupa klik tombol subscribe agar bunda-bunda tidak tertinggal semua informasi mengenai tatu cinta, baik yang di depan layar ataupun di belakang layar. Promosi ning guri, ora ono sing nonton, iki wis sing nonton wari subscriber Pak Agus. Hampir saja lupa, belum salam. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Love you, bunda-bunda.